Senen Kliwon. Apa Senen Kliwon sih? Senen Kliwon. Dari siapa? Sing penting kompak semangat guyub karo rukun. Guyub tuh rukun. Aja tur, ora indo. Lah ya guyub tuh. Doae nang RW kok guyub tur. Apa sih? Angger guyub. Lah ya mbok tur. Guyub tuh rukun. Aja ora indo lah. Lah keprimen sih jenenge kaya kuwe kok guyub tuh rukun ya. Angger guyub karo aja tur. Oh karo guyub karo rukun ya lah. Lah ya ora guyub tur rukun. Apa kuwi? Lah ya tur bae karo. Aman kowe nyengir koyo lawu. Ayo lah diambung disambung lah. Ambung. Disambung lah ta. Ana tentrem. Tulis nek urip kenangan. Langsung di kayak tukang Sing endi? Aku udah diundang karo kondangan di. Banyak kebenaran. Orang sing iki kalau aku balik aja Lah padune nang ngarep-ngarep yo aja diundangnya mbok kondangan. orang kayu berparti ini jadi rumah baru boleh ada seminggu jadi parek sama sulit tes kawin mani karo radaman aku wolu Ini kan usul ada apa? sile Iya ya mah. Ya sih kewenangan tidak, kewenangan boleh tidak padi. Ya kan nyawer piru. Siapa sing nyawer? Silir